Sesuk tangis mikir utang, mikir ruwete donya. Iku berarti فقد أصبح. Mongko temen-temen dadi sapa manusa ساخطا wong sing ora seneng على الله ing atase Allah. Pun kabeh mlebu niki mulai jelas. Pokoke tangi turu sumpek mikir donya berarti ساخطا على الله. Berarti kan nantang Pangeran, nantang bendune. Mulane ajaran kula guyu wis bener mun ajaran ngandel kula wis. Esuk tangi turu wis guyu. Kenapa kok guyu? Sesuk wis diamuk bojo wis. Oleh cerita mbek guyu. Mergo nek sumpek فقد أصبح ساخطا على الله. Jadi wong tangi turu kok susah perkara donya, berarti dekne bendu ning Allah Subhanahu wa taala. Lan kula suwun sanget guys. Wae nek sampean ngaku murid kula, pokoke urip ku tau sak detik lah, pokoke tau seneng Pangeran. Syukur-syukur sering. Di sampean sing diisin mbek Pangeran, wong kok ora iso seneng Pangeran. Nek senenge sampean mbek ngopi wis ngopi ra apa-apa. Nek senenge sampean mbek delok TV, delok TV ra apa-apa. Tapi aja delok gambare iku jenenge seneng. Seneng perkara gambare, ora perkara Pangeran. Dados niki kula nu sering niki mboten sombong, ini تحدث بالنعمة. Kula nu sering ngekek dhuwit santri 50.000, kadang 100.000. Nek wonten santri rada alim tak kei 300.000. Tak kandhani. Dhuwit iki haram nggo nyaur utang. Mergo utang wis kakean, dadi tetepe ora cukup nggo nyaur. Pokoke iki nggo ngopi, tanggo apa sing kowe seneng. Ben kowe iku tau didelok Pangeran ning kerajaane, kowe tau seneng Pangeran. Wis wong seneng kowe iku wong elek, dadi seneng ngenteni iku disuap. Wis penting tau seneng. Tau ngopi, tau guyu, pokoke urip ning donya ku happy, napa? Suatu saat nak Pangeran takok, "Kowe tau seneng jeng ning donya?" "Nate, Gusti." "Oh, nate kula lali napa-napa nate, pokoke nate napa?" Seneng. Pergi kula niku isin tenan nggih. Kula nggih bolak-balik di masalah, tapi anggere susah iku isin mbek Pangeran. Isine iku kok sawangane iku Pangeran salah kelola, salah tata, salah pilih. Nah, misalnya kayak susah terus mikir, "Pangeran piye to Abu Rizal paringi sugih Rugen kok melarat. Padahal cara sugih Rugen luwih maslahat tuh, Pangeran kok mbok warai." Ya ora usah ngono, maslahate wis ngene iki. Pokoke maslahate wis ngene iki. Dieling-eling nggih, pokoke kula suwun mbuh pira kadare sampeyan tau seneng mbek Pangeran. Wis mbuh piye carane? Sepenting aja maksiat. Ya sepenting aja napa? Maksiat. Masyhur Nabi nak ketemu adik Anas, Anas bin Malik dia adik jenenge Umar. Umar niku Nabi nate dolan teng daleme Anas niku, Umar niku pas dolanan manuk. Ya, cara mriki kira-kira manuk bedet, nuher iku manuk cilik. Mati, ditangisi ambek adik Anas. Tiap ketemu Nabi dewasa ditakoki, "Jong, kabare manuk piye?" يا عمير ما فعل النغير masyhur. Tiap Nabi ketemu muni يا عمير ما فعل النغير. Di Nabi nu sering guyon. Mulane sing diyakini Imam Ghazali, ya sing diyakini Imam Ghazali niku beliau sering mengutip hadis إن من خيار أمتي قوما يضحكون جهرا من سعة رحمة الله. Somben umatku sing apik termasuk umatku pilihanku, umatku iku قوما يضحكون جهرا من سعة رحمة الله. Nak guyu banter-banter. Mergo saking yakine jembare rahmate Allah. Jadi koyo wis bener. Oh, banter pol wis bener. Sing kedua sing ora bener, ويبكون سرا من خوف عذابي. Nak nangis ku dhewean perkara ne wedi siksane Allah. Dadi nak dalu sungkeman mbek Pangeran nangis eling dosa. Jadi ngarepe wong akeh ora usah nangis biasa. Sing ceria. Mergo nak kowe sering nangis, kesane iku ngeluh mbek qodho qodar. Lah nek dhewe guyu malah perlu diobatno. Dadi Kanjeng Nabi ku wis pinter, wis pinter banget. Nak dhewean iku ويبكون سرا من خوف عذابي. Nak dhewean iku nangis mergo wedi azabe Allah. Mergo mau nak dhewean nak guyu malah aneh. Ini penting kalau aturaken karena dawuhe Ibnu Abbas ketika ono santri-santri ning guyu terus ada yang protes karena كثرة الضحك تميت القلب, kalau guyu kakean iku marai ati napa mati. Itu kabeh ulama nafsiri ku guyu ning أمور الدنيا. Tapi nak guyune mergo puas aturane Allah niku malah dadi wali. Ini ku masyhur. Nabi nate khutbah, mimbare niku kan saking kayu sing boten kados mimbar saniki. Mimbare Nabi sampean pirsa kan teng Medina itu kan kecil sekali. Niku ketika mensifati Allah saking senenge Nabi itu يتمايل يمينا وشمالا. Jadi Nabi ku goyang-goyang يمينا وشمالا kon nyritano. Dunya ku wae Pangeran. Sok ben langit itu sak mene di. Nabi yo nyontok ngene di. Langit di depan kekuasaannya Allah mu على ذي. والأرض على ذي. والبحر على ذي. Nabi ku يتمايل يمينا وشمالا. Sampai saya sof awal termasuk Ibnu Umar cerita, niku udah mulai mundur. Wah, tidak rubah perkara. Jadi sahabat itu ya orang kacau nih. Jadi semenang Nabi ya. Sampai حتى نقول ليته ساكت برسول الله. Nek terus-terusno mimbar iki rubah. Di Pangeran ora seneng ana wong nyifati Allah kok dingin. Wong kowe nyifati duwe semangat atau nyifati Pangeran dingin. Wah, enak mobil seri baru, HP seri baru, nyifati wae kemrocoh ngono. Bar nyifati Pangeran kok dingin. Itu kan geblek tenan. Mulane aku yakin sampean dadi wali ku abot. Carane iku gayane iku wis ketara, ora wali iku wis ketara. Mau misalnya nyifati dunya semangat, nyifati Allah iku dingin. Nah, wali ku ora ngono, nek nyifati hukume Allah semangat. Yes, napa? Semangat. Saking semangatnya Nabi nganti goyang-goyang itu sampai sahabat sing sof awal muni أساكت هو برسول الله. Jangan-jangan mimbar ini nanti gugur, nanti rubuh mergo Nabi goyangin nemen. Nah, mimbar sakniki kan kokoh-kokoh to nggih. Mbok khotibe kaya apa wis gak masalah wis. Nah, ini penting kula aturaken. Makanya masyhur itu ada seorang mubalig di masjid zaman Sayyidina Ali wis dadi napa? Wis dadi Amirul Mukminin teng Kufah. Sayyidina Ali dan satu-satunya Amirul Mukminin yang enggak nempat di Madinah tapi temu di Kufah. Makanya Irak itu terus banyak Islam. Itu ada seorang mubalig pidato di masjid nyeritani neraka. Wah, neraka itu panas. Wis wong dilebokno neraka ora bakal metu. Wah, neraka ceritane seru. Dahsyat. Wah, neraka itu kok dahsyat pol. Mbak Sayyidina Ali diparani. Diparani, lereni lereni olehmu pidato. أتعجز عن وصف مخلوق مثلك. Oh, nyifati padha makhluke gegere ngono. Kena nyifati sing geger yo nyifati sing gawe neraka. Mesti nyifati neraka kok nganti dahsyat, gak ono sing iso lolos. Sing dahsyat iku Pangeran, neraka tetep makhluk. Nyifati makhluke kok gegere ngono. Artinya kita ini ya biasa saja melihat neraka. Mlebu ya mlebu wae, nek ben metu ya metu, nek ben terus ya terus, ya biasa wae. Karena neraka saya kita bedheki. Ben sekali-kali ngaji mbek wong alim, cek waras kula. Saya apa bedheki? Neraka panas ku kersane sapa? Allah. Terus neraka hebate ngono sing desain sapa? Allah. Neraka itu punya sandi yang insya Allah kita semua ini nggak masalah masuk neraka. Dan kowe kudu iman, wis kowe yakin mlebu neraka lah kudu iman, wis yakin kan wis pede banget. Mereka Pangeran itu ngilani kita wis ngoten niku. كلا سوف ثم كلا terus كلا لو تعلمون terus malah pas لترون الجحيم. Pas ilmune tok علم اليقين pas wayahe لترون الجحيم wis wayahe mlebu napa? Neraka. Begini maksud kula ngeten nggih, sampean kudu yakin mbek kula ini dawuhe Nabi. Neraka sing koyok ngono dahsate, kula baleni malih. Neraka sing koyok ngono dahsate jarene iso ngobong dan neraka كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. Kulit wis siset diganti meneh pun kuwabe ليذوقوا العذاب. Wis larane pol neraka. Tapi ini kangge tiyang kafir. Tiyang mukmin sing mlebu neraka disifati Nabi وإن النار لم تأكل أثر السجود. Sebagian riwayat وإن الله تعالى حرم النار أن تأكل أثر السجود. Kowe kudu iman, ra roh carane lah pokoke kudu iman. Neraka iku ora iso mangan أثر السجود. Wes kowe kudu iman. Bener Sayyidina Ali ngamuk. Lha kowe nyifati neraka gegere ngono, wong neraka dhewe ora wani mangan أثر الس. Kene dhewe ra roh. Misale Mustofa lah iso bayangno kecemplung jebule bathuke iku ora kobong. Lah, nek ora iso bayangno dibuktekno Pangeran dobong pisan. Wong أنا عند ظن عبدي بي. Aku ora tau bayangno mlebu neraka, ora krana sombong, Pangeran ku anut dzone kawulane. Nek ora bayangno wis rasa mlebu. Lah kowe wis bayangno ya wis mlebu wae, wis kadung dzonem. Dzonem mlebu. Eling-eling ya. Iku jelas hadis sahih, delok teng Bukhari, teng Muslim. وإن الله تعالى حرم النار أن تأكل أثر السجود. Sebagian riwayat وإن النار لم تأكل. أثر. Neraka iku ora iso mangan أثر. Lah terus Syekh Imam Nawawi sing aran Majmu' mensyarahi. أثر السجود itu rata-rata trennya kan bathuk. Mergo سيماهم في وجوههم من أثر السجود. Orang tuh kalau sering sujud pasti ada alamat di bathuk. Sak kula mulai dhisik ulama maknani alamatku nur. Nur guys, pokoknya nur. Nur iku ya ora ireng-ireng guys, sak kula. Kalau pokoknya ngono. Nah, tapi misalnya ono sing ireng-ireng ya luwih meyakinkan timbang kowe wis gak meyakinkan. Iku tau sujud ta ora ngene. Utawa cara kula dadi wong fikih drengki, Mustofa iku ora ngecap wah sujude ra dipetek. Ora napa? Dipetek. Mulane ora ngono iku. Ora sujud petek ora. Ora sah lho ora petek. Nggak, artinya gini loh, apapun hebatin neraka, kita kudu yakin mbek sifat sing disifatno Rasulullah teng neraka. Jadi kok ora doyan أثر. Nah, coba أثر السجود dari Imam Nawawi, umumnya ulama darani mau bathuk tok, mergo sing disebut ning Quran سيماهم في وجوههم kan disebut wujuh, wujuh itu ada أثر السجود, Pak. Terus dari Imam Nawawi وأرجو أن يكون ذلك سبعة أعضاء كما ورد في ذلك الحديث. Muga-muga dari Imam Nawawi, muga-muga yang anggota pitu. Piye-piye syarat saya sujud nganggo anggota pitu, yaiku bathuk, epek-epek loro, dengkul loro, kelapakan loro. Lah saiki kan mudak pitu. Padahal nak Pangeran nyiksa telak, nyiksa misalnya telapakan tangan kan sing digo sujud, gak kena neraka. Engko kan Said, aku mari basa Jawa malah roh, iki jenenge Said. Nah iki adut apa mesti sini? Lengan ya. Lengane protes, "Gusti, epek-epek tok iso sujud, tanpa kula topang mboten saged. Mboten fair nek epek-epek ayep, anyep kula panas. Piye kula ini penopang." Kan iso panjang. Enggak gulu yang protes udah tok mboten saged. Wong saged sujud ndase wonten gulu. Wis mbok lah kok pokoke ngono. Tapi kok ora ono hadise bangsa. Pokoke sono hadise iku neraka ora doyan أثر السجود. Apa lo? Nggih neraka ora doyan. Kowe kudu iman. Sumpah, أثر السجود mbok sing bathuk tok mbok anggota. Terus ana ulama sufi nafsiri أثر السجود itu perilaku. Orang itu kalau sering sujud tentu ini membekas pada perilakunya. Mulai rasa seneng demenan, rasa seneng korupsi, rasa seneng ngenyek wong mukmin. Karena normalis sholat itu تنهى عن الفحشاء والمنكر. Jadi أثر itu kan bisa kayak di Quran. Mau sampean ngandel kula sementara, nganti kok roh buktine لترون الجحيم mau. Kan dalam tradisi Allah itu kan sunat ada istilah ونكتب ما قدموا وآثارهم. Ya tengene Yasin apa ونكتب ما قدموا وآثارهم. Amal yang saya tulis adalah amal-amal mereka dan أثر. أثر itu labet. Labet itu bekas. Bekas itu maknanya nak ning perilaku itu sunnah, petilasan atau sistem sosial yang terbangun oleh orang tertentu kemudian mengasar ada bekasnya إلى يوم القيامة. Misalnya begini. Ini rumah ya. Saya misalnya di bapak apal Quran terus mulang santri sing ra duwe ora iso salam tempel, pokoke kiai dadi mulang ikhlas ora usah kompensasi. Akhirnya saya malu, pokoknya mulang ora usah arep-arep dikei duit. Kalau kita berhasil mengasarkan begini berarti kok angger sing seneng aku nak ngaji ya ikhlas. Meskipun Allah punya adat sing ikhlas ya tetap di rumah Pangeran. Tapi sekali kayak di asar baru, ngaji golek ilmu angel, kudu sing ngaji bayar. Ben kulino ngregani ilmu. Murid itu ya di pikiran ngono. Mergo dididik ngono. Sedurunge diwatak ngono bareng. Dadi terus panjang. Nah, mulane ketika Kanjeng Nabi dan itu diikuti semua ulama riwayat بالمعنى. طوبى لمن مات وماتت معه ذنوبه. Masyhur tenggene kitab-kitab. طوبى لمن مات وماتت معه ذنوبه. Bejo wong sing mati lan saat mati ya mati juga dosa-dosane. Aja kok mati dosane ra mati. Misalnya kowe sing gawe pergemuan, kowe mati, tapi kan iku jek aktif. Mergo kowe pendiri penggermuan. Jadi lokalisasi itu sing gawe kowe, kowe wis mati kan gak iso dosa. Tapi kowe sing mendirikan iki ya dosa terus إلى يوم القيامة. Mulane elek-eleke wong mati tapi dosane ra melok mati. Jadi beja-bejane wong mati sak dosane yo mati. Ya mau sih tidak para pendiri mau, tidak para. Kok sampean ini bar mati yo bar wis. Kecuali mau yang pendiri-pendiri wau iku abot. Makanya kamu jadi orang liberal itu bahaya. Mulane kena jadi Islam liberal ora nulis buku. Iso wae tua tobat jadi Islam khusyuk, tapi bukumu logika liberal kadung mbok tulis. Tiap orang liberal bersanad sama buku Anda. Padahal kowe tua wis tobat. Kowe mati tapi dosa gak mati. Mulane rasah ngarang buku kan bahaya iku. Mergo nek ngarang buku keliru, dekne mati. Bukune cek dino. Jadi ya paham ya. Iku juga termasuk ونكتب ما قدموا. Begitu juga ning barang apik. Misalnya kalau di tradisi ngaji sampean seneng Pangeran tenanan, terus sampean tanam ning anak, ning murid. Ya podo, akan saya dapat ganjaran إلى يوم القيامة. Itu kan sama, diulang dua kali oleh Nabi. من سن سنة حسنة ya فله أجرها وأجر من عمل بها إلى يوم القيامة. Tapi ya sama ومن سن سنة سيئة فعليه وزرها ووزر من عمل بها إلى يوم. Lah, itu jenenge ونكتب ما قدموا وآثارهم. Dosa iku ya ditulis lan sak bekase. Amal apik ya ditulis lan sak bekas. Nah, sekarang asari sujud itu yang mana? Ya ora, pokoknya Nabi ngendikan nariku ra doyan asar sujud. Terus pertanyaan yang lebih ekstrim gini. Ora doyane iku jajal apa من أول الأمر ra doyan? Muga-muga من أول الأمر ra doyan. Jadi bareng neraka roh kowe, terus kowe tau sujud makmum Mustafa. "Oh Gusti, tau sujud, mboten doyan kula ampun mriki." Wah, bejo nang. Apa ora doyan maknane ora doyan ngelek tapi doyan ngicipi? Perkara. Dadi ora diuntal tapi dicipi. Lah, iku wong mukmin-mukmin sing kakean dosa iku. Ya mek neraka ora diuntal tapi dikeleti terus. Wah, ya tetep lara kan, tetep lara. Tapi lumayan karena ada asaris. Lane الدين الرواية, ya agama iku riwayat. Nah, Nabi ngendikan neraka ora mangan asar sujud, ya kowe kudu yakin neraka لم تأكل أثر السجود. Mbok piye carane kita harus, penting kowe ngekeh-ngekehno sujud ning Pangeran. Mulane wonten wonten Syarifah, Syarifah iku alim jenenge Syarifah Aisyah As-Siddiqiyah. Iki sing diceritakno kitab Masyarur Rawi. Niku nak ndonga ngeten, "Ya Allah, jika nanti saya masuk neraka, maka neraka ini akan saya maki-maki sebagai makhluk yang paling tidak sopan. Kalimat لا إله akan saya tenteng di neraka-neraka. Iki lho neraka ora sopan. Wong kalimat لا إله إلا الله kok diobong." Lah ya kowe iso bayangno makhluk ora sopan mbek Pangeran. Lah ya ngono, kalimat لا إله إلا الله kok di Gusti niki lho neraka. Wani mbek kalimat. Lah, saking beliau yakin kudune normale wong sing ana kalimat thayyibah neraka ra doyan. Neraka iku makhluk, Allah iku khalik. Kok iso makhluk doyan sing berbau halal? Kok doyan? Cek oleh ra sopan. Normale ngono. Terus kowe kudu yakin anggere wong duwe iman mesti neraka ora doyan. Tapi problem kita adalah sing jamin kowe iman berstatus mukmin pas mati sapa? Lah, iku masalah. Akhirnya ulama bahas husnul khotimah, suul khotimah. Normalnya setiap kita husnul khotimah neraka ora doyan karena ini ada kalimat thayyibah, ada kulhu, ada kalamu. Salah sak goblok-goblok lagi sampean, di hati sampean kan ana kalamu, setidaknya kulhu lah. Wani neraka mangan kalamu? Ndak berani. Ini penting ngaji gitu. Terus kita harus percaya dengan logika-logika riwayat, bukan logika riwayat yang didawuhno ulama. Ora iso kan neraka mangan asari sujud. Kula bayangno lah neraka ora wani. Coba saiki neraka dasate ngono iku mergo digawe Pangeran. Saiki sing gawe diaturan, "Jong, kowe aja doyan wong sing tau sujud." Lah ya ora doyan selawase mulai awal apa ora doyan ngelek tapi doyan ngicipi? Ketoke ya sing bener sing ngicipi mau, mergo wis terbukti rata-rata ya do mlebu neraka. Tapi nak ngicipi tok kan suwe-suwe dilebay, ngger suwi-suwi ra doyan kan. Ora doyan suwe ra dilepe-lepe kan ya dekne kan ya lara dhewe. Mulane kudu yakin nek ra doyan pahit suwe-suwe kan dilepe. Lah, mulane cara kula, kula yakin anu yakin nek wong mukmin mlebu neraka entah kapan pun wajib dilepeh. Perkarane ora doyan. Piye dawuhe Nabi kowe kudu iman وإن النار لم تأكل أثر السجود. Sebagian riwayat luwih ekstrim وإن الله تعالى حرم على النار أن تأكل أثر السجود. Allah mengharamkan neraka mangan badan atau jisim atau hati sing nate sujud. Lalu kalau suwun, nak sujud itu sing tenanan wis. Pokoke dinikmati sujud. Nikmat terbaik Anda adalah sujud. Mau jenengan ngandel kula. Anggere wasjud nggih kudu yakin واقترب. Wes aku fase kelah. Kowe ora usah ngaku fasik, aku wis ero. Kadang santriku ya bebo tawaduk tapi ujub. Wong fasike terkenal kok ngarep iki iku yai kula nudang fasik. Wis ero. Iku ora, iku justru iku kowe sok suci. Sawangane fasik matur kiai, sawangane tawaduk mbahmu fasik wis terkenal kok diaturno. Kaya wong liya roe ngenteni mbok kandhani. Kondo kan kesane wong liya tahu terus lah kamu bilangin, wong fasik wis masyhur. Ada di maklumatno. Paham ya? Ya ini padha wae, ora usah ngandani, padha wae nang ngene biasa wae. Piye-piye ukuran ning gone Quran iso mben iki, ukurane tes-tesan ning ora-ora mahsyar mung sitok. ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون خاشعة أبصارهم ترهقهم. Jadi sok ben ning ora-ora mahsyar ono tes-tesan. Ruhin sujud. Iku nak zaman ning donya Ruhin sujud tidak ikhlas, pas sujud iku dekne koyok blabak. Terus kejengkak. Berarti neraka. Tapi nak dekne ning donya tau sujud ikhlas, ikhlas pokoke tau sujud ikhlas. Niku mboten kejengkak, nggih saged sujud. Mun angger dites sujud kok dekne يستطيعون swarga. Tapi dites sujud kok ora يستطيعون neraka. Tes-tesane iku فلا يستطيعون. Di dites sujud dekne gak mampu. Mane latihan mulai saiki. Latihan napa? Peragaan napa? Sujud. Tapi ora masalah peragaan terus ana pengencangan. Wong saiki salat tuh kayak yoga. Fungsi sujud dari perada mbok kono lah ngalir darah terus. Aku ya sumpek. Ape engkar iku aku yakin sholat itu gaweane Pangeran mesti hikmah yo tinggi, termasuk hikmah kesehatan. Ape percaya kok fungsine sholat kok senam yoga. Lalu kok agar takoki Gus tentang fungsi sholat sing diomongno pengarang iki, penulis iki, jare ngeten mari pembuluh darah ngeten, nak ngene mari ngene ngene. Cara jenengan setuju to ora? Aku wong alim ora biasa plang-plang ngene. Nak kowe ora percaya berarti kowe ora yakin nak barang diperintahno Allah mengandung hikmah duniawi dan ukhrawi. Dari segi itu kita percaya. Tapi kena percaya akan-akan sholat itu fungsinya kayak senam yoga, yaitu fungsinya kese. Kowe rido sholat mau fungsinya kayak senam yoga, di peregangan iku opo-opo opo. Aku ya bingung naro. Pasti peragaan. Ya wonten wonten ana seminar ya bayar. Lho, kula nate teko, wong kula nu peneliti teko. Wah, semua alim diomong irit bingung kabeh. Tapi kalau setuju, setujune ben wong ro nak sing digawe Pangeran ono hikmah. Tapi kena iman goblok kowe salat kok fungsine koyo ya koyo yoga kan koyo. Kita tahu senam yoga, Mas. Kowe kuno rom. Olahragane dekne masakno bojone ora innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Jadi yakin ya. Mulane kadang-kadang itu ya anut Sayyidina Ali. Mesti kadang-kadang itu ora kok nak ilmu zahire oleh anut setiap saat. Kadang ilmu hakikatnya ya kadang-kadang anut. Nah, ilmu zahire ya anut setiap saat betul napa-napa. Nah, cara ilmu hakikatnya Sayyidina Ali nanti ngendikan لو كشف الغطاء ما ازددت يقينا itu masyhur. Ngendikan makanya semua thoriqoh itu sanate ning Sayyidina Ali. Iku Sayyidina Ali ning Hasan Basri ning Habib Al Ajami terus sampai kita. Dia itu masyhur ngendikan, andaikan nanti di akhirat pun saya tidak tambah iman juga gak tambah yakin. لو كشف الغطاء ما ازددت يقينا. Setelah nanti alam semestinya dibuka di akhirat, saya pun imannya tidak akan tambah. Tetap iman saya stabil. Kenapa gue tidak tambah? Karena logikanya Siti Ali فإن الرب واحد والدنيا بيد الله والآخرة بيد الله الرب واحد. So ben trennya akhirat podo. النار مخلوقة والجنة yo مخلوقة. وسوى الله مخلوق مدبر مسخر. Trennya sama. Ketika kita di dunia, Allah khalik, kita makhluk. Allah musakhir yang ngatur, kita musakhir. Setelah di surga pun, setelah di neraka pun, Allah musakhir yang ngatur, neraka musakhir, surga musakhir. Mulane kula nu darani Mu'tazilah jan goblok tenan. Cara Mu'tazilah syafaat iku gak mungkin. Wong nak wis ngamal mati ku finish. Mergo nak wis ning akhirat ku finish. Dadi ra iso wong mlebokno ruhin ning swarga, wis kadung mlebu neraka ora iso metu. Cara Mu'tazilah nek mlebu neraka ora iso metu. Alasane secara konstitusi wong ku nak wis mati amale entek. Lha iku bener nak amal yo entek, blok-goblok wis mati ora iso amal. Nek wis mati salat wong cah cilik mlayu. Wis mati kok sedekah cah cilik mlayu dianggap gerduwo. Tapi yang mereka lupa rahmati Allah ora iso entek, blok goblok rahmati Allah ora iso entek. Amal kita entek wis mati kok ora usah mati, stroke ae wis ora iso ngamal. Mulane ngaji mbek ulama ben ngerti. Ayo sapa sing muridku, ayo karo Mu'tazilah tak neraka. Lho, nak ngamal entek karuan mati kok kon iso amal. Iku cah cilik ya roh, tapi nak rahmate Allah لا تنقطع, ora bakal entek. Lah, saiki Allah ning akhirat tuh cek Pangeran ta ora? Ayo jawab. Apa nak Allah Pangeran, Allah ning akhirat terus berhenti sifat qadirnya? Berhenti sifat rahmatnya. Wani kita darani ngono, kafir. Makanya bener Sayyidina Ali, فإن رب الدنيا الله ورب الآخرة الله الرب واحد. Lah, kok ning akhirat tambah imanem tambah, coba coba ning akhirat imanem apa? Wis ben nek ning akhirat darani Allah apa? رب kan? Darani swarga. Makhluk. Bedanya apa zaman ning donya? Sami, malah Sayyidina Ali kan لو كشف الغطاء ما ازددت يقينا. Mbok sok ben ning akhirat lah iman kurang tambah. Maksudnya kan standarnya masih sama, pakemnya sama. Lah, mana wong kok ora yakin syafaat itu saking gobloke wong, susahnya apa sih? Iya, kita amal kita selesai, wong wis ora iso ngamal. Tapi رحمته لا تنقضي ولا تفنى ولا كذا وكذا. Rahmati Allah tetap abadal abad. Gak bisa selesai. Mulane kowe kudu yakin yen neraka lah kok aja selawase, mau diterusno tenan mbek Pangeran. Kowe yakin nak rahmati Allah bisa mengalahkan neraka. Mulane masyhur ana ulama, kiai lah, ora ulama ya ahli ibadah. Nah, ulama ora salah. Ahli ibadah dene khusyuk, ora tau maksiat. Mlebu swarga takoki Pangeran. Cung, kowe mlebu swarga krana apa? Nggih krana ngamal kula, Gusti, ora tau maksiat, ora tau gang taat. Kowe taat pirang tahun? 80 tahun, Gusti. Ya wis, kene swarga 80 tahun. Protes den. Katanya swarga selawase, Gusti. Ya jaremu krana ngamal. Nah, krana ngamal, ngamal 80 tahun di swargane 80 tahun. Sing selawase iku rahmatku. Nah, ngamalem terbatas. Nangis. Ya pun, Gusti, sakniki kula yakin di swarga ngrahmati jenengan. Jare Pengeran, aku wis kecewa, neraka kowe. Aku wis kecewa, neraka kowe. Iya gitu. Coba kita pakai akal. Kalau surga itu karena amal kita, kita ngamal berapa tahun? Paling 80 tahun kan? 80 tahun aja dikurangi ruhin masa puber pacaran terus di sini misalnya. Terus tua-tua khusus kadung utangnya akeh. Orang kan mas bulet. Coba ayo, cilik, cilik ora apa-apa kan ya. Puber pacaran gitu. Terus omah-omah nerantaro bojo anak. Wis dosa tok iki. Pas tuwa khusuk utang wis kadung akeh. Nyaur wis akangelan. Wong utange bojo ya utangem, utange anak. Utang. Pas sampai tenanan ibadah, pas awak wis nyeri, wis linu. Misalnya kowe zaman nom, mesti ini iso sujud itu metek tenan. Wis tuwa ape metek kowe ora iso. Artinya 80 tahun itu dikurangi bercak-bercak. Pokoknya kena berang tahun kan, kayak ngamal kira-kira sapa Pangeran. Ono 2 tahun. Eh, ngono kok ape mbok mlebu swarga iku modal apa coba? Mbok yo wong mikir. Nah, saiki mahasiswa rata-rata do seneng pendapat Mu'tazilah, jare alasannya cerdas, logis, masuk akal. Ya masuk akal cara kowe, tapi ora cara ulama. Kulo sering dibantah, kulo wis kiai sering dibantah. Kan gak lucu, Gus. Orang sudah mati kok dapat amal. Dia kan sudah tidak bisa amal. Jadi kalau nggak bisa ngamal ya terputus amalnya. Sing ra roh ngono iku sapa lek Jogja? Aku ya ora. Tapi masalah rahmat Allah ora iso terputus. Saiki ngene, kowe nek entuk dhuwit syaratnya apa? Kudu kerja. Lah, saiki misalnya kowe entuk dhuwit mesti kerja, ora iso kuliah. Kowe ora kuliah ono sing ngekeki wong tuwa, kadang dikeki kanca, dikeki mbahmu. Dhuwit sing kowe hasil kerja mbek dikeki wong akeh ndi? Ora dikeki wong. Lha agak kok kerjamu. Ya ta? Lha nggih, misale kula di rezeki kok gajiku mati. Berhubung rahmati Allah jembar ya. Ya urip ae nganti saiki. Kok sampean utange akeh, kasus akeh, kok urip. Prestasimu mbek rahmati Allah akeh ndi? Kabeh wong wedok sepakat, di bojo sing mapan, aja di bojo ra jelas. Wis kaidahe ngono. Tapi nyatane di bojo kowe ya ora do rafa. Mergo rahmati Allah jembar. Padahal konvensi mereka keputusane di bojo sing makmur, sing gajine tetap, sing apik. Ku hasil konferensi mereka. Tapi nyatane kowe ora dirafak kan ambek bojomu. Mergo rahmati Allah. Jembar. Wah, kula sering. Wah, wis kula nu duwe santri di keadaan wali murid ya kadang ya udah kurang ajar. Gus, anak kula niku jenengan beliau bojo kok sing jelas. Sampe ra jelas kok golek mantu jelas. Oleh kurang ajar, udah dia ra jelas kok yo mantu apa? Lah saya tak apa jenengan urip jelas, modho ra jelas ya. Biasa mawon, sing mesti jelas rahmate Pangeran. Liyane iku mboten. Lah, Kanjeng Nabi es Nabi nak ngendikan ngoten. Tapi aja diblinter, kok kaya kasusnya Pak Quraisy siap wingi. Nabi jan nate ngendikan, "Cung, لن يدخل أحدكم الجنة بعملكم." Kowe ora bakal mlebu swarga ngandalo amal. Sahabat yo lek takok yo. ولا أنت يا رسول الله. Meskipun jenengan pun demikian aturannya. Iya, ولا أنا, aku pun demikian. Terus Nabi terus dawuh إلا أن يتغمدني الله برحمته. Kecuali saya dilingkupi rahmat Allah. Sak Kanjeng Nabi sing jelas amale apik, maksum sangka dosa wae mlebune swarga mergo rahmate Allah. Kok kowe bercak-bercak koyo puber, tau utang ra nyaur, tau opo ae tau. Duit masjid kadang tinggo. Lah, ora tinggo piye? Misale Rugen diundang pengajian masjid. Urunan narik wong kampung sungkan, kah masjid tak wis kekno bisa roe. 500.000 dijupukno kas masjid. Kok kowe yakin halal lu piye? Mau ngamale niate dikekno masjid, jebule dikekno kowe mergo mubal. Balik. Kulo wis sering kan takoki pengurus masjid. "Gus, teng masjid wonten kas 5 juta. Nak pengajian tak kekno balik asal ta ora?" Tak jawab angsal mari fitnah, tak jawab ra oleh iku malah kok narik tonggo-tonggo. Wis ngene wae. Kekno wae, tapi ora usah yakin halal ta haram. Engko nek ketemu Pangeran aku tanggung jawab aku ngono. Perkarane ngadepi Pangeran luwih gampang. Allah piye-piye Rahman Rahim, ngadepi luwih gampang. Ngadepi ahli fikih repot aku. Loh iya kan, cara ahli fikih kan amal ning masjid yo انصرف atau انصرف للمسجد. Misalnya amal wong nyumbang ning kas masjid iku صرف للمسجد. Jadi nak duit kas masjid digo mubalig ra oleh, wong mubalig ku gak masjid. Paham ya? Tapi ono ulama sing rada modern, masjid ومصالحه, termasuk yang terkait kemaslahatan masjid, maka boleh dipakai gaji muadzin, gaji imam, gaji mubal. Tapi ini rada sekuler, ulama sing rada-rada ngene iki rada sekuler. Tapi masalahnya kita ngerti, nak ganggu kas masjid itu terus door to door geruang parani 10.000, 20.000, kan malah ra karu-karuan. Mulane tak omong, wis ngene ae fatwaku. Lakoni wae, tapi aja bakas halal, bakas haram. Engko nak ketemu Pangeran harus tanggung jawab. Ya jenengan kok kedel lho, aku mbek Pangeran piye-piye Pangeran luwih apik timbang kowe, dadi aku luwih. Iku masyhur, Sofyan Ats-Tsauri iku ape kapundhut itu gawe guyonan ngono. Muga-muga sing ngisap aku gak bapakku. Mergo Sofyan Ats-Tsauri ya gurune Imam Syafi'i. Ane nenggone Ihya itu ora madzhabul arba'ah tapi madzhabul khamsah. Ihya itu merilis madzhab setelah madzhab empat itu al khamis madzhab Sufyan apa Ats-Tsauri, tapi إلا أنه اندرس, tapi ini sudah habis karena enggak mudawan, enggak di buku. Karena dia itu, "Kenapa kamu tidak suka hisab ke bapak kamu?" "Bapakku aku salah aku jek ngamuk. Nah, Pangeran itu api ya. Aku mulai cilik ya sering salah, itu dikei mangan. Ya bapakku kadang aku salah itu terus dikei mangan." Nah, ternyata Sufyan Ats-Tsauri termasuk orang yang meriwayatkan hadis. Suatu saat ada orang Arabi itu tanya sama Nabi, "Ya Rasulullah, apakah setiap kita ini dihisab?" "Iya," kata Nabi, "setiap kita dihisab." Terus هل حاسب هو بنفسه أم ملائكته? Lalu ketika Allah menghisab itu dia sendiri, Allah sendiri apa nyuruh malaikatnya? Jadi kurang ajar orang Arabi tapi. Ketika saya dihisab, yang hisab Allah sendiri atau menyuruh? Nabi jawab, لا بنفسه. Allah menghisab dengan diri sendiri. Oh, Arabi guyu-guyu ngakak. Wah, bagus lah kalau gitu. Guyu ngakak, bagus lah kalau gitu. Karena Allah itu karim. Allah itu karim. Karim itu zat yang terhormat, yang bagus. Wong nak mulya iku musuh wong dhaif, iku disepuro. Kan ya ora lucu wong kuat tak musuh wong dhaif ngono ae. Wis bagus lah itu ketika mana bagus. Tapi apa kata Nabi Muji? Kowe nak kepengen roh wong sing seneng swarga ya iku. Jadi dia ini bagus lah kalau Allah sendiri yang menghisab. فإن الكريم إذا رأى زلة يعفو عنها. Karena wong sing lomo, sing apian nak roh kesalahan iku anane kepengin nyepuro. Kok Allah iku karim, ciri utama karim gak gampang. Sempurna. Hisab بنفسه cocok. Lah kula yo ngono. Kula kok ketemu wong fikih, perkara dhuwit go salam templek mbek mubalig, oh geger so bahtsul masail. Tapi nak ketemu Pangeran kan, ah, aku sugih, ah, duit sakmono ben. Jadi ngadepi Pangeran itu luwih gampang, yakin. Ora kok krana kita nyepelekno, gak, saking husnudzon kita jen apa kan luwih gampang. Ayo, aku yakin, wong ning kene tak sepuro aku, sepuro Pangeran tak gampang di sepuro Pangeran. Karena memang Allah itu menciptakan kita ini berhubungan dengan Dia itu mudah. Yo gampang betul, mang nyatanya gampang. Wis الدين يسر betul. Mana wong Arabi takok, "Ya Rasulullah, هل يضحك الرب?" Apa Tuhan itu ya pernah tertawa? "نعم," jare Kanjeng Nabi. Terus jawab wong Arabi begitu, "لن نعدم من رب يضحك خيرا." Kita ini pasti tidak kurang kebaikan. Gak kurang-kurangnya kita mendapat kebaikan selagi Tuhan masih mau senyum. Itu biasa dalam hadis-hadis sahih. Terus sekarang menjadi perbedaan antara kita dan Wahabi dan Salafi itu ditakwil apa ndak? Napa ditakwil apa ndak? Kalau kita mentakwil, maknanya Allah senyum, Allah tertawa, Allah ridho. Karena kita nggak boleh membayangkan Allah kayak makhluk, semacam-macam. Nah, tapi nak cara tiang-tiang Ibnu Taimiyah dan kelompoknya nggak usah ditakwil. Insya Allah guyu ben guyu, cuma ya guyune ra koyo kita. Allah di tangan ya ben di tangan, tangannya ra koyo kita. Jadi cara mazhab Salafi ra gak usah ditakwil, tapi tetap تنزيه عن الشبه, tetap Allah itu مخالفة للحوادث. Karena kalau ditakwil kesel nakwil. Ayo jajal kiai sini kene sing biasa mulang tafsir Jalalain. Ayo saiki manani. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه. Ayo saiki maknani itu. والأرض te bumi ku قبضته dalam genggaman Tuhan. Ayo, genggaman nu nganggo tangan ta nganggo sikil? Terus والسماوات te pira-pira langit مطويات dilempit بيمينه. Ayo. Apa بيمينه kira mana nih? Tangan-tangan jare Mustafa, oh, Wahabi ya berarti. Wahabi baru berarti. Ya ora apa-apa. Kira mana nih? Lu banyak di Quran ada lagi, misalnya Nabi Musa didawuhi Pangeran وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. Musa, kowe tak gawe mergo aku seneng kowe. ولتصنع lan supaya digawe sira على عيني ben nyenengno mripatku. Sa aku gawe kowe tak go delok-delok ben aku iku seneng. Kan rawan tasybih, rawan apa? Seakan-akan Allah itu sama dengan Mulane kula niku, niki fatwa kula terbuka. Kula nu sering cerita tentang santri-santri kula tentang Sarang. Sebelum ngaji Quran itu anak harus dibekali akidatul awam. Karena lafaz Quran dan hadis itu banyak yang tasybih. Makanya ketika nih Ibnu Umar, cah cilik ora oleh belajar Quran sih. Quran maknane itu, nah Quran maca betul napa-napa. Quran maknane itu. Cara madzhab Ibnu Umar dan para sahabat. Cah cilik kok oleh diulang maknane Quran sih. Kon ngaji ahwalal ulama dulu. Karena lewat ngaji ahwalal ulama, lafaz tasybih yang di Quran nggak punya akibat fatal karena sudah ngaji ahwalal ulama. Misalnya begini, kita mulai kecil diajari Allah itu مخالفة للحوادث, bahwa Allah itu beda dengan makhluk. Kemudian setelah kita tua ngaji Quran, ternyata neng Quran ono ayat يد الله فوق أيديهم. Paham ya? Misalnya والسماء بنيناها بأيد. Nah, apa maknane والسماء ing langit بنينا bangun ingsun ها ing sama بأيد. Ayo, maknane أيد apa? Tangan. Tapi setelah kita ngaji secara benar, ngaji akidatul awam, mbok maknani tangan lah maknane ora arah tangan fisik. Karena dalam bahasa seluruh dunia sama seperti itu. Misalnya dulu ketika Pak Karno atau Pak SBY atau Pak Jokowi jadi presiden, kita juga mengistilahkan, wah, kaki tangannya ada di mana-mana. Oh, itu tangan kanan Pak Jokowi. Salim Mustafa itu tangan kanan Gus Baha, meskipun gak ngarah loh, ini mau contoh dong. Mosok Mustafa sing jenggoten tanganku kan yo ora. Tapi orang secara lisan mengistilahkan Mustafa itu tangan kanan Gus Baha. Oh kan tangan kiri nih. Kan yo maksudnya yo ora kok terus tangan kan yo ora. Maknanya orang yang sering disuruh. Paham ya? Kita juga ya sama seperti intelijen yang disebut mata-mata negara. Masa negara itu punya mata? Lha ngono kok geger. Mulane cara Imam Ghazali, sing mungkiri takwil wong sing ra roh lughat, jare Imam Ghazali. Kudu ngaji meneh. Jare Imam Ghazali, wong sing mungkiri takwil ora tau ngaji. Ngono kok geger. Tapi orang-orang banyak juga yang anti takwil. Perkarane kuwatir ngrekayasa Quran. Nah, kok aneh. Semua bahasa itu pasti ada majas, gak mungkin bahasa gak ada majas. Misalnya Ruhin utang duit Mustafa, mesti kang nyambut artane. Ora oleh muni utang kan jorok banget muni utang. Nak muni nyambut kan nyambut tok lho, jogo cekal-cekal tok aku nyambut. Ya ora ono. Oh. Lah, kabeh wong misale kula nyileh Ruhin, "Hen, nyileh HP-ne, Hen, tak gone SMS Mustafa." Nyileh apa jaluk? Eh, lu cangkem elek. Misalnya nyileh sepeda motor terus kowe ngene, model sok disebut. "Hen, nyambut sepeda montore, nyuwun bengsine." Mergo nyileh iku tarife ma'a baqail aini, kahanane tetep. Nak kalong jenenge ja. Mosok apa ngene? "Hen, aku nyileh sepeda montore, jaluk." Lah iya, zuhud kok goblok nganti ngono. Kadang-kadang mulane jare Sayyidina Ali ngono. Inna minal waro'i sukhton. Kadang sebab warok iku malah digenteni Pangeran. Jadi kadang-kadang kowe maksa warok iku malah digetingi Pangeran. Yo ceritane ana sahabat nemu kurma sitok ning ratan. Sitok siji. Gak wani mangan, kuwatire sing duwe gak ikhlas. Mbek Sayyidina Ali dijupuk, pangan. Kena rabu, iki waroi sing nak kowe ra nglakoni malah digedhingi Pangeran. Mergo logikane gampang ya, Fuad, ini penting ya tiang-tiang sing biasa waroi. Logikane ngene, misale kurma iku ceblok. Wae Ruhin utawa Mustafa. Kayak wong paling medhit sak donya. Wis bayangno wae wong paling medhit sak donya. Wis mesti kurma sitok ceblok ning Wonokromo. Sing duwe iku wong Jakarta. Kan kamu kan wong Jakarta baleni meneh ning Wonokromo mbok jupuk. Utawa sing duwe wong Giwangan. Bensin baleni kurma, duwe kurma ku wis gak sumpah. Kita kudu husnudzon, nak pemilik iku wis mu'rid, mu'rid itu wis gak peduli. Itu satu. Nomor dua, jaga adab. Nak wae wong mukmin ben kowe tau mangan rezeki sangka wong mukmin. Ane kadang wong alim kudu tau jaluk. Senajan to ojo sering. Nggo iling-ilingan ngilangi sombong. Mulane Nabi yo nate jaluk sahabat. Padahal Nabi ku melarang wong jaluk. Mergo kadang ra jaluk blas iku motive ora waroi tapi sombong. Moh buta wong li. Urip kan yo angel tenan, kowe di nafsu. Tapi nak kowe jaluk terus dadine toma. Ora jaluk blas dadine sombong. Akhirnya kira di ta'aluk mbek wong liya. Mergo ora tau jaluk, ora tau utang jasa, akhirnya ngrasa ora di ta'aluk ambek wong. Mulane Nabi yo biasa jaluk sahabat. Tapi yo tetap ngelarang jaluk. Yaitu duduk perkara ini, nak jaluk iku didik saling tanggung jawab. Nak ora jaluk niate ngilangi toma. Itu semua sahabat ya seperti itu. Semua ulama kita darani jogeman jaluk murah. Tapi kita juga punya tradisi ulama. Coba wae bangun pondok, nak wong tuamu gelem nyumbang ya ben nyumbang. Semuanya jadi tradisi jaluk. Tapi duduk perkaranya beda, beda dan dalam konteks yang beda. Nah, jangan-jangan kira mangan kurma mau krono waroi tapi sombong. Aku mau mangan wae wong sing kemungkinan gak rido. Lho, ki nyangka wong mukmin ra rido ku cek suudzoni, rumangsamu ning donya sing lomo kowe tok. Iku nak berarti ke darani wong mukmin sak donya medhit kabeh sampai kurmane ceblok dipangan gak? Lha saiki bayangno wong mukmin medhit itu dosa ta salah? Paham ya? Paham ya, Mas? Lho, cek elek waroki wae kok suudzon wong sak donya. Jadi wong iku kudu mikir. Nah, kecuali duit sak miliar. Aku kudu diumumno sak RT. Wong Nabi kok ngumumno nak mutamawal, mutamawal sesuatu yang bisa jadi mal itu harus diumumkan. Tapi nak muhaqqarat iku oleh dipangan. Kabeh ulama nih fikih nak muhaqqarat yang sepele, yang kira-kira yang punya lupa itu boleh dimakan. Ya misalnya koyo tekek lah separuh ceblok, terus kowe biasa melarat. Nah, aku biasanya yak ini cek tak rokok, iki tekek kok cek separuh. Iki berarti sing duwe rawan golek. Ora usah ngono. Sak rokok wae. Suwane aneh. Mulane masyhur ketika Sidina inna minal wara'i la sukhton. Ana waroi sing malah digedhingi Pangeran. Mergo berleb. Mulane kadang gasap iku ya penting. Perkarane nak kowe yakin ridane kanca. Kadang-kadang pondok sing ra gasap mergo suudzon, yo nak sandale tak go rido, nak gak rido. Lah, bayangno kancamu ra rido mau perkara sandal. Nah, engko ya ana hukum adat, kecuali sandal karfil, bopo andalan dakok kotak kok mbok jupuk. Lah iku. Tapi nak sandal jepit ning dalan-dalan kok digo ra rido buang kune. Uang kan mesti diukuran dhewe-dhewe kan ono ma'ruf, ma'ruf sesuatu yang diken. Kenal. Mulane nggone fikih ana bab mu'athah. Mu'athah ulima ridho. Jadi nak jual beli, iku misalnya ben HP iki tak tuku 1 juta, oke Gus. Terus jual beli nganggo se. Tapi nak gedang goreng utawa keripik, aku marung ning gone Ruhin. Ya ora oleh meni. Hen, niki gedang piro? Hen, 20.000, Gus, kula tumbas. Nah, bareng ape mangan keripik. Lah, keripik piro, Hen? 1.000, Gus, bayar neh. Terus Ruhin kecangkeman. Lu mestine nak cara fikih yang ngono. Lah, nek marung mangan gedang goreng atas nama apa ke jajal? Jual beli ora mbok bayar. Nyolong ning ngarepe wonge. Padahal etikane nyolong kan gak ning ngarepe kan. Yo. Ayo mbok lebokno kaidah apa jual beli ora ngakad. Nyolong melanggar aturan nyolong wong di depannya. Ayo apa oke? Jaluk jelas wonge niate adol. Satu-satunya sah dianggap bai' mu'athah. Mu'athah itu ulung-ulungan tanpa sighot. Tapi sudah diketahui bahwa itu jual beli. Mulane jari Fathul Mu'in wa qala ba'duhum bi sihhatil mu'athah wa yajri dzalika fi sairil uqud. Semua akad juga sah mu'athah. Yo karek ngukur awakmu, misalnya kita lagi rukun mbek Ruhin, gasap sandalnya kudu wani, tapi nek lagi nenengan, wah ojo kan iso diukur. Misalnya aku nganggo sandale Ruhin Mustafa, wis pede ae kan gak ono ceritane murid digo gurune gak gitu. Wis ngono. Jadi wong kan ya biasa, masyur itu kan. Nabi itu pernah satu hari itu ingin dahar. Di rumah itu adanya ada bubur yang miliknya Bariro. Nabi itu kan menceritakan dalam dua, yang lanang Anas, yang putri Bariro. Mulane nggih biasa mawon ora usah sok suci. Nabi pun di dalam putri Bariro, sing lanang Anas. Ketika Nabi mau dahar diingatkan sama Sayyidah Aisyah, "Innaha li Bariro wa hiya laha sedaqah." Ini untuk Bariro dan orang Ansor kemarin memberi dia atas nama sedekah karena Bariro itu cadalem, terus kadang Ansor sakit cadalem Nabi dikasih. Ya sama lah seperti saya misalnya kadang-kadang menghormati candalemnya Mbah Mun karena sing ngidmai guru saya. Saya mulai dulu di pondok itu sering hormat sama anak dalem sampai sekarang karena dulu yang kangelan Reno Yai yang ngajar saya bahkan tak privat. Sekarang jadi kiai di mana-mana itu sebagian cadalem itu dulu tak privat tiap jam 12 malam karena kalau pagi ngurusi tamu. Tamunya beliau kan banyak, nggak sempat ngaji. Itu tak ulang saya. Jadi saya sahabat ya gitu, kalau sama cadalem udah sering ngasih. Tapi apa jawabannya Nabi? Hiya laha sodakoh walana hadiah. Serapopo tak pangan. Pikirannya sahabat nang ngekei Bariro mesti sedekah. Mosok ngekei aku niate sedekah. Padahal Nabi halal haram makan sedekah. Nabi hanya halal makan hadiah. Tapi kata Nabi enak saja hiya laha sedekah walana hadiah. Ketika sahabat perasaan memberikan Bariro tentu niatnya sedekah. Sedekah. Tapi kalau saja tahu yang makan saya atau yang dikasih saya tentu mereka membahasakan hadiah. Ya itu tadi ulima ridho ya gak apa-apa. Bariro ya pasti ridho, yang memberi juga pasti ridho. Kalau ndak jadi wiki. Yo kan yo misalnya Ruhin yo gedeng tenan yo. Misalnya Ruhin yo gawe teh aku, bar iku Ruhin yang jeding. Sebagai apa nang jeding suwi ra tak ube-ube kan yo malah lucu. Wes ube ora usah pamit, duwe teh ora mbok ube. Ora iso terus wiki ngenteni isine sing duwe. Iki goblok aja nemen-nemen. Nah, kecuali duit 10.000 duit andalan ora oleh. Duit hidup dan mati. Apa kan? Duit hidup dan ora oleh mbok jupuk tanpa pamit. Bangsa sing sepele-sepele. Nah, mu'athah itu yajri fi sairil uqud. Berjalan di semua napa? Akad. Misalnya kene numpak bis. Ayo saiki sing waroki sing zuhud tak tantang nak iso nglakoni. Misalnya kula kan bolak-balik Bali lewat Jombor badhe teng Semarang. Bayarnya kadang wis tok Magelang. Apa meneh nak bis gak patas, bayangno sing ora patas. Ke numpak kok Giwangan, kula sering ngiri numpak ke Giwangan. Kok Giwangan bene Semarang, kadang ditarik iku wis meh tok Secang. Terus kowe numpak ke Yogyo Secang iku gasap apa nyileh apa piye jajal aku takon. Diarani nyewa orang bayar, ayo. Diarani nyilehi kowe ora bayar wonge ngamuk, ayo. Nunut. Kok kira-kira wonge yo ngamuk. Lah iku sanggepe ijarah mu'athah, napa ijarah? Dadi ana bai' mu'athah ijarah. Artinya wis maksude agar numpak yo ape ubal. Kowe yo wis siap-siap bayar. Wonge lah kondektur yo ngerti. Nah wong iki engko bayar. Jajal misalnya kowe min awalil amri kodo. Pak di Semarang tapi ora bayar. Bisa bam. Wis diapa? Bisa apa? Bam. Mbok wong ora usah sok warok, sok zuhud. Kula ya sering ketemu warok, kula mboten nate, mboten sesuai akad syariah, imanem sepiro. Lah ke mertamu ning nggonku kok luguh, aku ngekek luguh, ge salam tok. Terus ke mau wis ngombe teh kok mau muni monggo. Iso wae aku ora rido. Sesuai muni, lah jenengan kiai mesti ridane. Lah masih ora kiai, asal wong mukmin roh barang sepele yo rido, sing lomo ora kiai tok, asal wong waras yo lomo. Asal wong waras yo. Lah wong waras luwih akeh timbang sing ora waras. Mane wayat dzalika fi sairil uqud. Semua ulama membolehkan akad mu'ato di semua akad. Mane kayak marung itu kan nggak jual beli. Nah, cuma bolehnya ini karena boleh rukhsah. Semua syurahul fikhi mengatakan bolehnya itu boleh karena rukhsah, bukan karena izin syara. Ini penting kalau aturaken. Saya ulang lagi. Bolehnya itu karena rukhsah. Rukhsah itu kemurahan, bukan karena aturan syara. Maka ada resiko ghubnin fahish, ada kerugian besar. Misalnya wong merantau ning Bali, ning Malioboro, ning Jakarta. Kadang-kadang pedagang sing nakal ya oknum, tapi alhamdulillah kathah. Nggih. Nyongkone bakso, biasanya bakso ning desa paling enak, wis wareg iku mung entek 20.000. Bareng Malioboro dikentel 40.000. Lah iku resikone muato. Kadang kena kentelan. Paham ya? Mulane oleh iku perkara rusak. Lah mulane nak koyo ngono iku kowe kudu akad-akadan, Pak. Bakso sak mangkok pinten? 20. Oke, jadi ngono. Tapi misalnya neng tanggamu sing jelas gak mungkin ngentel kok terus mau amen tokak takok kan darani kecangkeman. Mbok yo wong ku mikir ngono kok ora ero ngono. Paham ya? Kula nate tak sarang dolan teng kula, kula nate ngontrak teng Kauman. Jajan iku mulai, dia sangu 50.000, rumah tuku bakso 70, walhasil jajan umpapan tak 70.000, moron kos-kosan gugus untuk arto, piro 20.000 gara-gara bakso bayar iku. Lah mergo dia pede, wong sana 50.000 sebuah ki. Jebule jajan umpapan tak 70.000. Wah, repot. Jadi eling-eling nggih, bolehnya mu'ato itu rukhsah, bukan boleh karena itu aturan syara. Makanya resikonya ada ghubnin fahish, kerugian yang buruk. Gini toh, misalnya kayak Mustafa nggak sab sandare Ruhin, nyongkone jek akrab, jebule saiki wis gedhe, wah asem. Kan salah duga. Kayak kowe lebih bojomu, pas rukun kan wekku ya wekku Mas, wekmu. Bar jebule kowe jupuk duwe bojomu pas rukun. Kowe bangun. Wah, salah duga jebule. Kan ya lucu, mbek bojo men pamit terus kan yo lucu. Paham ya, itu hebatnya syara. Hebatnya syara itu ada aturan ya. Jual beli itu usahakan pakai sighat. Tapi kalau sudah mu'ato ya nggak apa-apa. Mana disebut la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Terus ini illa an takuna tijarotan an tarodhim minkum. Kecuali jual beli yang saling ridho kaya neng warung ya gak usah akad rapopo. Asal terbukti saling saling ridho tadi. Misalnya gedang goreng mbok pangan kue. Bae mesti ridho wong jelas apa mbok bayar. Nah, mustarine yo mesti ridho nak kowe oleh ngedol bisamanil misli umume 2000 2000. Nah, mulai masalah kan baik narife fauqa samanil misli, biasane 2000 berhubung wong monco dikentel 5000. Utawa baeke sing kecewa, misalnya ada Ruhin gak duwe dhuwit. Nyongkone ibu-ibu sing jaga warung, wong tuku kan kenceng, mangan gedang goreng limo, es teh jebule muni, "Bu, utang." Iku yo kasus. Mergo wong adol entuk dhuwit, jebule akeh muni utang. Lah iku kasus kan. Nah, utang kudu jawab di depan. Perkarane paham ya. Dadi iso bae ngrugekno mustari, iso wae mustari ngrugekno bae. Mulane Mu'in nyontokno kaman isytara muajjalan tapi dengan gaya halan iku haram. Jadi misalnya ke marung, kok kira-kira utang itu gaya wong bayar kenceng. Maksudnya akhlaknya sing apik ngono. Wong apik utang kok ningkrang, "Pak, ngombe." "Mangan, Pak, iwake ayam." Wah, jebule terakhir. Wah. Tak utang sing sopan, "Ngapunten, Pak, kula lesu." Terus mangane tempe, banyu putih. Lah ngono kan gremenge rapati. Tadi, lah iku mau seperti orang bergaya bertransaksi halan padahal nanti muat itu tidak boleh. Mana nak utang sing sopan kan yo, jadi sopan di depan. Wah. Tapi nak halan yo mlete lah. Wong mlete arang-arang kayak ora oleh. Kalau nate ngandani tiyang apik-apik dibantah. Jadi wong ora usah mlete ngene. Jenengan ra mlete mulya, awak dhewe ra mlete ra mulya. Mulane kula kadang wong awam cek cerdas, kula bolak-balik kalah mbek wong awam. Kula nu duwe tangga temperamental. Nak tukaran mbek tiyang betul bendo. Niku nyata. Wong-wong resah, kula kan ngandani, tak kandani, mbek kula hormat. Ah, nak tukaran rasah go bendo, ngono ku mari wong wedi. Ya jawabe, jenengan kiai, Gus, wong alim rasah go bendo, wong wedi. Awak wong. Dari awak wong awam nek gak go bendo wong ra wedi. Waduh. Tangan-tangan kok masuk akal. Coba orang wis awam supaya musuhnya takut, apalagi kalau gak cari alasan jenengan wong alim, Gus, rasah go bendo wong wis wedi. Lah kula. Wah, bingung. Terus akhirnya terakhir, yo tapi didono aja bedo kayu-kayu to. Gede benda tajam am. Saya kira serubah kayu, tapi sementing tak kandani. Kadang-kadang wong awam yo masuk akal. Kulo mergo gara-gara di pengalaman itu, ada putra kiai besar, ono santri iku ning pondok iku nak diloroi wong, misalnya turu kok keinjek nu ngamuk. Pokoknya bocahnya temperamental. Suatu saat dikandani Gus mau. Gus mau ngandani. Kowe iku dadi santri sampai wong sing sopan, kok idek ngono kok muring-muring. Jawabe malah ngene. Jenengan, Gus, anggere wong wis sopan, dadi kudu sopan mbek wong liya. Aku ora ro rasane disopan. Dadi wah, kadang-kadang wong awam yo pinter juga. Mulane kula ora ro rogen terus katokan cekar, klambenan, rokokan kalau kidul. Wis bagiane ngene iku ora usah mbok lara. Ngono iku ora pantes, ora usah ngono. Kiai di kebahagiaan banyak. Wong awam bagiane rokok ngarep omah. Gak kelambinan gini yo. Deloki wong liwat. Seweneng ngono wis. Hanya jangan merusak kebahagiaan orang lain. Bapak niku, bapak kula niku anggere injing ngoten niku teng warung. Tapi mboten marung, sering nak teng sering mlampah-mlampah, mboten mesti marung, mboten mesti marung. Nak wong awam wis ngopi kan, ngopi rokokan jegrang ning warung. Wis kondo santrine bapak jenenge Ustaz Ali, santri bapak. Ali Ali. Ngomong kok penak. Kiai isuk-isuk jek wiridan bariku nyemak santri-santri iku tangi turu wis ngopi rokokan kok penak dadi kawulane apa. Kowe ora oleh gedeng kiai ibadah arep-arep swarga, lah dene arep-arep apa. Ya ben marung. Ben itu ning donya wae, muga-muga entuk rahmate Pengeran. Jadi kula nu dididik bapak, mulane kula nu nak ana santri mlete bulet itu tak bar. Bagi abe alim ra alim, bagi abe sugih ora sugih, bagi bojo ayu ora gede. Terus sebagiannya be apa ngawam-awam nak ra iso marung ngopi gosipno sak desa. Bariku mulai gitu. Ora usah mbok komentar ini hidup ndak tertib, hidup ndak sehat. Kowe urip sehat itu mergo duwe tabungan, iku wis ora duwe tabungan. Kowe kiai sing salam templek akeh iku ora ono sing salam templek. Mbok yo wis barno wae. Sanggepe warahmati wasiat kulla syai. Allah rahmate iso ning sapa wae. Kiai keduman mulang, keduman ngopi. Sing rogen keduman lali masalah, macam-macam wong. Kadang nyaur ra iso penting lali. Mereka nak lali iso seneng. So ben ra kena hisab wong apa? Lali. Lho lali ora kena hisab. Coba sing nagih kowe tenanan. Lah aku ora mau sahur lali. Asal lali tenan gak kena hisab. Tapi carane lali ojo edan, lali asli maksudnya lali. Paham ya, dadi kula suwun wis pokoke urip sing gampang ya, ojo bulet-bulet nemen. Mergo sekali kowe susah, ora gawe gampang donya malah faqad asbaha sakhiton ala Allah. Jadi wong esuk tangi turu kok susah mikir donya berarti sakhiton ala Allah. Berarti ora seneng Pangeran. Kowe seneng dadi wong ora seneng Pangeran. Mulai saat ini kula suwun, supaya nanti urus seneng ngopi ya ngopi. Nak seneng menghindari bojo, menghindari bojo. Piye-piye maslahate ngono lah. Timbang esuk-esuk tegang wis metu. Yes. Karena menghindari konflik itu ibadah, ya. Menghindari konflik itu ibadah. Ya ana ulama sing itu jenenge menghindari tanggung jawab. Mas yo kowe ning kono tetep wae klothokan. Kadang-kadang ki fikih yo keliru. Tapi nak mire sangka bojo wae blojo kan ngene tanggung jawab, Gus. Ngindari tanggung jawab nek adekne duwe dhuwit ana sing dikekno, wong ning tengok-tengok ning kono lah tetep gak nyelesekno. Kan tetep ora duwe dhuwit ngono lho. Nah, artinya potensinya kan mau konflik kan? Nah, ngindari konflik iku ibadah. Mana kalau seneng, nah, ono papa isuk-isuk ngopi seneng. Kalau sering tak takoki, "Lek, nah isuk-isuk kok ngopi lho, Lek, gak digawe bojo?" "Digawe, Gus, tapi oleh nyukur duer." Kalau sedang beda ngawak-awak. Nak ning warung gak, Gus, pembeli adalah raja. Sopan. Aku pola akal ambek wong awam. Mulane termasuk wong cerdas, tapi wong awam ora tau menang. Kok dele jujur. Dele jujur. Jenengan wong alim, wis ora usah nggo bedho wis dihormati. Lah kula. Tapi aja tiru iku gak bener. Aja tiru aja gak bener, tapi ya solusi. Supaya wibawa ya. Tapi nak benda tajam kan kriminal, kena hukum pidana. Ya. Wal makna uti maknane ngene. Man desapane wong hazina iku susah sapa man. Ala umuri dunya ngatasi pira-pira urusan dunya. Wong kok susah mikir dunya berarti faqad ghadiba. Monggo teman-teman duka. Padha karo ngamuk sapa wong ala wahi ngatasé. Wong kok mikir dunya terus susah urusan dunya padha karo dekne muring-muring utawa ora rido be Allah. Li annahu koron sak temne man iku lam yardo berarti ra rido sapa man bi qada ilahi kelawan qadae Allah. Walam yasbir lan berarti ora sabar sapa man ala balai ing atase ujiane Allah. Mulane kula suwun, nah, kalau kita ndak bisa ngelawan dengan papa, yang ngelawan dengan ngopi, ngelawan dengan ketemu kanca sing mbok senengi. Butuhe iku happy, nggih. Butuhe iku napa? Happy, lupa masalah, nggih, lupa napa? Masalah. Wis ngandel kula. Kula niku ulama, mun anjenengan ngandel kula. Wis sementara lah pokoke ngandel sik saiki. Lan kula seneng guyon niku ya tak ilmoni. Jane kula nggih ngerti lah nak kakean guyon mari ati mati. Atimu wis mati, aja dipati. Iku sebabe ra aku, sedurunge wis mati. Lah saiki malah tau urip-urip ben semangat meneh mergo rahmate Allah jembar. Malah aku dituduh jare sing mateni ngawur itu. Saya nakmu dhewe. Oh, dikai solusi malah ra paham. Liana ukrono satu neman ulam jardo iku ora rido sapa man bi qada ilah klan qadae Allah. Walam yasbir dan berarti ora sabar sapa wong ala balaihi ing atase balae Allah. Walam yukmin lan berarti ora iman sapa man bi qadarihi kelawan qada qadare Allah. Kabeh wis kepesthene Allah. Li ana kulama krana sak temene sekabehane perkara wako akang tumiba apa mafid dunya ing dalem dunya. Kabeh sing terjadi ning dunya iku fahuwa mongko tema kabeh bi qada ilah iku kabeh kelan qadae Allah wa qadarihi lan qadare. Mane dawuh Pangeran apa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabraha inna dzalika 'ala Allahi yasir likai la ta'saw 'ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Kabeh sing terjadi ning donya ning awakmu kabeh wis ditulis Allah ning Lauh Mahfuz. Ben sing sugih, sing alim, sing soleh ya ora bangga. Mergo soleh alime ora krana ikhtiare tapi ya wis ditulis ning Lauh Mahfuz. Likai la tafrahu bima atakum. Tapi sing marat, sing ditakdir melarat, uripe dikai wong, uripe bodho, ilmu ngenteni diwarai, ben ora putus asa alama fataku. Ya, pokoknya tujuannya Allah li napa sebuti inna dzalika fi kitab inna dzalika 'ala Allahi yasir. Likai la ta'sau ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum. Dadi sing ditakdir alim, lomo, sugih, gampang sedekah ora apik kabeh. Iku ya ora ujub, mergo dekne dhewe watak ngono hakikate namung kersane Allah. Sing ditakdir bodho, kriting, ra duwe dhuwit macam-macam ya ora usah nyesal, kabeh iku ya kersane Allah. Malah gaya Allah mburono wong alim kon mulang kuwe. Gaya Kang iso nyewa wong alim privat gaya. Iso bayar ya gaya, ora usah bayar gelem luwih gaya meneh. Wis malah luwih apa? Luwih gaya. Dadi cara kula iku gaya wong bodho. Mergo dikhidmati wong alim. Kabeh wong alim nak mulang jare ngidmai umate Kanjeng Nabi. Berarti ana khodim wa anta makhdum. Aku nglayani kowe sing di layani. Tapi ya di status iya anal alim wa anta. Ora usah diterusno. Soale kono kena aku pengen GR Gus Ba iku statusnya khodim. Kabeh ulama perasaane khodimul ilm napa? Dadi ana khodim wa anta makhdum. Tapi ya rodok dunia terbalik mau. Khodime alim makhdume. Nah, iku sing perkara kasus sih. Sok khadime alim, makhdume sing dikhidmai. Iku ora oleh diterusno. Jadi Pangeran ngoten nggih. Mulane kula suwun, ngilangi ujub iku gampang. Mau nak sampean ora usah anut wong-wong sing berlebihan. Noto ati ku angel mboten. Angger kersa belajar ilmune Allah, insyaallah gampang. Jadi ku إلا من أتى الله بقلب سليم. Carane ati selamat nggih gampang wae. Misale kula alim, misale tenan kula alim. Kula roh nek iku wis kersane Allah zaman ning Loh Mahfuz. Ape bangga-bangga piye wong mau trimo dikei, diberi, dijadikan, dikasih. Artinya kita di depan Allah itu hanya dikasih, diberi pasien. Kowe ditakdir bodoh, itu ya kersane Allah. Semuanya baik. Cek sing bodoh, cek sing alim kudu kabeh rido. Malah dawuhe Pangeran لكي لا تأسوا على ما فاتكم, sing bodoh sing dikai wong macam-macam ora putus asa ning nasibe, sing mulya ولا تفرحوا بما آتاكم, ora bungah sing over nganti dadekno sombong. Iku tujuane Allah damel napa? Qada qadar. Mulane rata-rata tiang-tiang alim sing alim alamah uripe kaya wong awam, ora nuntut umate hormat. Lan kula asline seneng salaman, Kang. Cuma nek sampean salaman kowe kula rata-rata nyucup, kan terus dadi repot, Kang. Mulane zaman Abdul bin Mas'ud itu nek ana santri nyucup to derekne ora seneng. Masyhur do. ذلة للتابع وفتنة للمتبوع. Kowe kadung ino nyucup aku nak ora iso nata ati dadi ujub. Ujub ku som. Hanya kula niku ya kadang salaman kadang ora. Dari 1.000 orang paling sing tepakan kasil salaman loro lah, aja akeh-akeh niku. Tapi kula tetep darani salaman tuh sunat. Ya salaman niku sunat. Tapi kowe ora usah berlebihan karena tadi bisa saja ini ذلة للتابع وفتنة للمتبوع. Kowe wis kadung ino dilo, kadung ino derekno aku, jebule aku kena ujub mergo GR dide. Makanya Abdul bin Mas'ud itu noto ati nek ana santri daerah dekne ruhu kowe miriyo. Kalau sering nak tangi omah nggih ngebis pemandangan di Juwono nggih piyambakan nggih sering, teng Pati nggih biasa piyambakan. Kulo nggih sering diderekno santri. Kadang nak mulang teng Sarang nggih supir penderek, ya kadang-kadang ya mulya, kadang ngebis ya biasa mau. Tujuannya tadi kalau nggak mau sama sekali berarti Anda menentang sunnatullah. Nak wong alim mulya dunya mulya akhirat. Saya ulang lagi, kalau semua orang alim itu zuhud. Misalnya aku terus ra duwe, lunga ngebis, nggak pernah punya mobil, nggak pernah punya uang. Nanti nentang sunnatullah nak wong alim mulya dunya akhir. Tapi nak kowe terlalu mulya ning donya nanti menjadi bahaya, bisa ujub. Iku menuso ati molak-malik. Mana Abdul bin Mas'ud ngendikan ذلة للتابع وفتنة للمتبوع. Sing anut kadung ino mergo سمعنا وأطعنا, sing dinut nak potensi dadi ujub. Taruh saja gini contoh ujub. Misalnya saya mau turu. Mergo aku biasa dibaturi Ruhin terus ngomong ini. Kan kok dalu baturi aku. Nggih Gus, wis muni nggih tenan, Ruhin muni nggih. Ternyata ibu bojone loro utawa anaknya loro. Bojo itu penting sekali. Utawa Ruhin lagi kepengen kumpul bojone, misalnya. Dan itu penting. Misalnya, satu-satu hiburannya sih Nah. Ternyata bengi iku Ruhin nyulayani janji, ya dengan sekian kepentingan tadi ora roh. Terus aku nak nganggo ulama Fir'aun, ngamuk, ambek kiai ra ngurmati. Dikongkon muni yo nyulayani janji. Itu berarti saya sudah ujub nganggep kepentingan saya di atas kepentingan bojo dan anak Ruhin. Padahal saya juga mengajarkan nak wong nomor siji ngurusi keluar. Keluar. Harusnya saya tenang aja. Misalnya Ruhin esuk-esuk, "Gus, ngapunten nih." Gue bolak balik Ruhin bodoni kula, masa ora tahu bolak balik. Biasanya mau menis, "Punten Gus. Kula mboten saged baturi jenengan." Kula ya ora tau. Ora apa aku ya ora ngrasa dilanggar, ya biasa saja. Karena saya tahu kalau saya nganggap saya penting, berarti aku nentang hukumnya Allah. Di mana cara hukumnya Allah, aku dibaturi ora penting. Ruhin ngurusi keluarga nih penting. Ya sudah selesai, nggak ada apa. Itu banyak. Tapi kena ora gelem mulya blas nanti nentang sunnatullah wong alim iku mulya donya. Masyhur. Makanya ulama-ulama dulu tuh ngelola sampai seperti itu. Ngelola kehormatan tuh sampai seperti itu. Kalau biasa, betul mobil, betul penderek ge sering. Sangu 1 juta ge sering, sangu 20.000 ge sering. Wis pokoknya tahu kabeh tak lakoni. Ini mau pokoknya latih ya, aja sampai umat Nabi ini jadi dzillah karena kita sebagai orang alim. Ya wadah kiai sing gua yang rokok emang gowo. Rokok santri melayu. Nyupokno sitok bar iku disumpah ya Allah. Ya ono sing gaya ngono. Iku yo halal nggih. Tapi ora pati thayyiban. Apa rokok rokok dhewe susah apa sih? Lah itu makanya kula niku nggih purun salaman nggih boten. Ya, semasyhur ra kersa salaman niku Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu gak kersa salaman. Tapi bukan karena mengharamkan tadi. Beliau melawan hatinya sendiri, takut nopo. Syekh Abdul Qadir Jilani kalau ngajar di kursi yang tinggi karena beliau ingin orang alim itu tinggi. Orang alim harus terhormat. Tapi banyak juga ulama kalau ngajar kayak saya gini. Banyak Sufyan Ats-Tsauri kalau ngajar setara. Guling-gilingan kalau kita dengan umatnya Nabi itu ala haddin sawa, kita sama setara. Nah, itu ulama dulu itu membicarakan itu afatul ilm, apa afatul ilm, termasuk afatnya ilmu itu seorang alim kadang takabur sampai barang nggak penting karena dia berkeinginan dianggap sangat penting. Sampai muridnya dia mau mergo nuruti, padahal muridnya di urusan yang lebih penting. Misalnya mau Ruhin bojone loro di nunggoni. Gara-gara wedi, wis terkenal aku nak ra dituruti ngamuk, akhirnya Ruhin maksa baturi kula dengan segala resiko bojone terlantar. Padahal sedurunge terlantar kata bapak parah tuh. Nah, itu butuh seni, ngelola kehormatan itu butuh seni. Pokoknya kuncinya aja sampai zillatan littabi' wa fitnatan lil matbu'. Jadi inane sing derek, jadi rawan ujube sing di dia derek. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Alhamdulillahi milal mizan wa muntaha ilm wa mablagh ridha Alhamdulillahi milal mizan wa muntaha ilm wa mablagh ridha Alhamdulillahi milal mizan wa muntaha ilm wa mablagh ridha Alhamdulillahi milal mizan wa muntaha ilm wa mablagh ridha Alhamdulillahi milal mizan wa mablagh ridha Alhamdulillahi milal mizan wa mablagh ridha Alhamdulillahi milal mizan wa mablagh ridha.